Aman. Tapi bin, kami sini namun Masa oh asli. Opo iki? Tukel ta laosan kok. Laosan. Ya iya Pak, nek ana iwak ya antep Pak. Pembang tok. Pembang tok iki rek wis. Masa awak dhewe wis ketemu. Wis saran khusus iki khusus dak. Padahal lah tege jopo. Ngek. Mantap. Gak, wow, iya cokil kira, video, video, ayo Pak Bambang, tenang Pak Bambang, jangan dipaksa. Ajar, ayo, oke, Stella kok sikap, teguh, oke. Berat rek, si. Enak Pak. Oh. Tapi ini sering kalau pergi kan. Iya. Tapi sebelah pun pergi. Jaga situ kok, terakhir. Pak Mario, sampe tekan nyingkir, Pak. Iya, maya ade. Wae ning kono maya, Pak Bambang, Pak. Oh, ya ono. Bayane enggak? Enggak. Ojol. Ha. Kene. Ojol. Oh iya, lo pedot. Oh pedot nih. Kena runtai. Runtai. Kena runtai. Panis, panis, panis. Mangan rokokan manas Wah, runti tok sumpah wedi yang. Nanti tombol sih. Kita. Yes. Dirasakan, dirasakan. Kok nangono ae ceritane. Siap. Wah, saya ono, saya ono. Alamat 3 sik. Kayane. Cekuri yo. Gak oleh lu. Lah baru ding ngono. Yo baru ding wis ayo. Lu adik bisa iwak Bambang maning, adik ngomong pareh dampak yo. Iki nyepit Pak Rob, Pak Robek. Nyepit. Si ono. Apa? Lah segurane. Oke nih, akhirnya. Ih, gak apa-apa. Wong iku nyepit nang. Nyepit soalnya. Apa-apa misale anu ya wis. Timbel di pangan yo. Iki sampean pen-pen. Ono iki Mas. Ono.
nyokot ini kita ini ya. Silangan itu ya. Jono dah. Kene tak melu merasakan aku. Lu ling. Botak. Perlu dai. Ya rego iku iku nyepet iku wis angel ngono iku wis. Aman. Cara gak pe aku ae. Aku ae. Iso ngulangi ta sampeyan? Oh iso bismillah iso. Wong iki melu makan balik lho iso. Iki wis dibagi temen. Eh gak gak temen sa. Eh wis dibagi temen. Gak gak. Ya, ini kasa, soalnya dipaksa. Di, apa nih? Kemarin juga ngising gue. Gak apa, gue. Awas. Ini masih ngerekam, tak bang? Eh, berkila, weh. Awas lo, yo. Gak gue sandal, mbak. Gak ngono. Yo, kalau risih, saya toyol. Ya iki. Pak Putri duyung iki. Saman dae lidere langsung, Mas. Aja disari mundur, lidere langsung. Wong nyepet kok mundur kok. Wis ono iki lho. Ciro. Ciro. Iya, Ciro bantu aja, Kak. Oke. Okay. Ngantol. Memelek. Ciro. Rabu. Tapi gede. Kena anu apa? Tampak. Oke tapi. Leader ngarepe cangkeme langsung sampean tarik mundur. Tampare diangkat kae iso. Kak leader ngarepe tampare sampean tarik mundur langsung. Sing ndukur iki dhewe. Lho, muncul. Lepas. Lho. Kencengno, Mas. Wis. Kalau kalau kena kalau. Kalau oleh lho. Lain-lain. Ampe cekelan lo ya. Oh, kagak. Kuwetan. Kuat deh. Gede grapo deh sate. Gede capek, ayo capek. Ayo capek. Sono, Mas. Sono. Ndowan apa? Serok. Catepan apa? Apa catepan apa kan? Oh, anu. Oh, lip grip. Lip grip, Pak, Pak. Anu. Enggak nggowo aku. Iya. Masuk gak wani capek. Ngono lakar mingkem-mingkem. Gak usah nang lambene prau, Pak, lugur kok guyon. Apa sih? Apa sih? Eh? HP gak usah nang jabone kono, lugur kok sampean. Gak, wis tak tanu kok, tak tali. Iki kita lin. Iya, yeah, iki. Iki kaptene melu pisan iki. Lah ngene kan kan untuk akhire. Wong tokel iku lho metu duwe kuwi. Gerak terus. Iya. Kok kutuk, Pak. Menenge modele kerapu iku. Cantol meneng dene. Eh, nafase. Tak kuat nafase iki lho. Sak meter, Bang. Iki aku sampean nguculi iwake iku, gak ngatasi. Ngatasi. Napas gak kuat. Iya. Tak kira lemu iku anu, padane oksigen. Oksigene akeh. Ternyata padha ae. Semeter lebih? 2 meter iki. Gak anu nih posisi wae lo maksudnya? Yo sang sikilku iki. Oh nih sikil? Boleh jeru seru? 1 meter setengah. Gak kata. Aku coba. Bagaimana sih mancet kail nih? Lah iya. Mancet
kaile mancep ning tali. Waduh. Iya. Iku sangel. Diangkat guys, taline kan rada melur. Rada angkat, Bang. Nafas ora kuat. Iku dicantolno iwak sik yo. Heeh. Arep nculno libre piye? Iya. Cek iwak iki. Masalah taline libre mek pendek ngene. Iya. Iya. Baru dipaksa. Libre piye ditali jane, tali tampar iki lho. Kok tangan bak enek rek. Kalau bari iki gak belum. Enak aku kuwi nadus rek. Aku tak digur yo. Dekur kabeh wis. Rene iki dhewe. Temen pengen adu. Gak gelem mangap iwak iki. Telak bang. Kena gorokan iki, Mas. Itu ya iwak nek kelaran kan mingkem. Tuh, pas panasan. Tali ini rada dianu, guys. Nek no ya andal. Anu sih. Apa jenenge? Lepet. Ijo apa? Iki lho tak. Tali ta. Iki lho tak sing nang kene. Pirang. Ndi? Ya iku. Iki ta. Heeh. Eman. Gak apa-apa, Pak. Gak apa-apa. Eman eman gone sampean. Gampang nang ya. Kadung nang yang iku. Ketok PE sih ae. Langsung PE gak apa-apa, Pak. Ada sih iki ae anu. Liter. Dimai. Gundul pisan. Pak nyaman kok ingon-ingon tuh lah. Lemu ya. Coba Bapak. Ingon-ingon tuh ya. Ayo rek, di penampakan iwak iki. Wes. Tuh gak pas. Eh, apa po belajar? Kan tak oli dere, mari ngono. Lurut. Sampul lurut. Awas. Temanane, temanane. Maya ne. Dase koyo gede yo. Loh, pedot ndine iku? Liter. Apa kail teh? Lagi. Es, es cel. Cel. Eh, gak apa-apa jalan ngisar sih. Eh, kono. Lumayan. Lumayan, kok. Lho, iya. Mau tak waduh. Lumayan. Lumayan lah, gede kok.